swarga neraka ya saiki. Ya neraka cilik, neraka gedhe, swarga cilik, swarga gedhe. Iki apa ya wis swarga. Hakikate iku. Tiang salat niku lho hakikate napa? Karepe to. Nggih. Nglarekno hardaning kanekson budi lan pekerti. Dunungno. Ya ta. Pungkasane ning kono wis. Wong sing diarani salat sembahyang ora kok kadep ngetan utawa ngulon, ya. Iku ora arah. Nggih. Ngadem ngarep. Meneng. Nah, jadi masa wong menembah kok pegegere. Nggih ta, nggih. Neraka swarga besok ora roh sing crita lho ora roh. Ya iya. Swarga neraka ya saiki. Ya neraka cilik, neraka gedhe, swarga cilik, swarga gedhe. Iki apa ya wis swarga. Ya. Oh ya. Sing rawuh rene ketemu aku. Ya. Apa ngunjuk banyu tawa apa ana. Apa pinarak dingkrek elek apik ana. Lah piye? Lah nek sampean rawuh rene neraka wong ora ana. Ya dah. Tetasi ya dah. Tenang. Apa pinara orang-orang jingkre lebih. Tetapi menungso berayu. Debian kaya apa riwayate. Debian magribilan rompiak tinggoni wong piro yamot. Tapi pikirane tenang, uripe tenang. Yorane apa-apa ya sekerwara ya kan. Ya saya kira somak kayu sek kurang. Apa? Gagas-gagas. Ule pukul mengkoyo nerima, orang jadi wong serakah, orang jadi wong jahil, orang mutakil, orang serai. Kerana ngopo ule buat disiksa. Orang tak pen, orang ini kira-kira apa, kira-kira apa ini. Ya tapi kadang. Malah aku ki, nakono-nakono kene, dihapusi wong ya serap piye-piye, iya tak? Kaya tak ada lemah, sak sena aku ira kaya duwi, orang udek-udek. Kaya to tanah sing nembit. Aku ya ora utek-utek. Lah ya kuwi. Heeh. Lah cuce sing nganggo ngene ya ora kuat. Ora kuat karep bener. Mati. Apa dijual lah dijual. Piro? 100 juta. Lah iya. Tak gak wani. Aku ora utek-utek jajalan aku ora njaluk kok. Bojo mati, kabeh mati. Karek peranak-peranakane. Lah iya. Ya ta. Lah iya kabeh kejar be wong tuaku. Lah mulane kabeh karo ngene. Maku dirande anak. Anakmu siji sing garpe ya aku. Aku dite setrone. Mulane minggat rene. Lah ya pirna kon rumah tuh ora kuat ya karepe kono tapi ora kuat. Aku nggonku kae saiki nggone apa wae puret. Ora iso. Tanduri apa ya puret. Dinggone omah ya ora kuat. Dremeng. Dremeng geblak. Akhir mah. Mbok dolanan ngono sing geblak dremeng. Kong, sembayang niku napa, Kong? Hakikate, Kong. Tiang sholat niku lho hakikate napa? Karepe to. Nggih. Nglarekno hardaning kanekson budi lan pekerti. Dunungno. Ya ta. Pungkasane ning kono wis. Wong sing diarani sholat sembahyang ora kok kadep ngetan utawa ngulon, ya. Iku ora arah. Nggih. Ngadem ngarep. Meneng. Nah, jadi masa wong menembah kok pegegere. Nggih ta, Bu, nggih. Iku wong sing jenenge panembah. Tegese panembah ngutamakno marang asma jer urip iku kanthi dalan. Dalan kondi. Ya. Kon nenek moyang. Teko mbok, tak
tanpa mbak Pak Kondi. Sira iku pinter. Krana guru, mbah guru apa wae sing cangon, sing bener. Sira iku urip ana ing alam gumelar. Jagat ana ngangratoni dharma bekti marang ratu. Lho, trepe ning kono kuwi. Ora tok kono. Maca. Ya wong Jawa nek kiai ora iku wajib pengurip. Iki guru lho. Lho pinter iki wae. Guru ora pinter kok jenenge ora dadi guru. Ya aku ya ahli ulama kok lho tenan. Ulama iki sing ngarani sapa? Lambe. Ngarani dadi no kene. Apa ala dadi sing ngarani kan menungso kan. Iya. Apa ya menungso, ala ya menungso. Mulane wong nyekel iki ora kok mau ngene tok lho. Apa isine? Tapi nek ngarani jerene kiai jerene tak ngerti. Ayo. Tasbih. Ayo. Kudu netesno sanu barang badan sak lairo njaba jero. Ayo. Kudu kabeh dicakup. Namlane sawiji jenenge puji. Dipuji iku di openi dadi sawiji. Aja congkrah, aja geting, aja macam-macam. Ayo. Wong saiki panatik. Sengaja kok kok nek panatik ya ora sugah marai. Ose sugah iki panatik. Wong saiki kok ora cupah putih. Nggih. Oh, lha nek wis. Ya piye nek sampeyan ape jumenengan bupati pemela apa? Ayo kok gak ketok. Nek kan makan iki kok. Nggih, badhe gantosan nggih. Iya. 2000 anu kalih dosa, Kong. Ya iya. Taun ngajeng. Lurah-lurah bareng kan. Nggih. Padha leren. Nggih. Mas eta jago iki lho. Hayo dadi tenan ini kok. Tak puji-puji lho iki. Nggih. Jokowi. Ah, Jokowi iya. Ya iya. Mengisik terus. Iki tak puji cocok. Sebab iki wong ahli pemimpin anu ta Islam. Nggih. Ngerti. Tapi Islam sing temen ora Islam aran lho iki. Wakile to. Lah iki mongko tuwa. Tapi dia ora gelem sejatine iki sing kersakno. Sebab iki ngerti. Iki wong iso kersno. Salamon iki melok kene. Takluk-takluane kan anut to. Oh, la guruku. Rono kaku ra melok rono. Ngono to Gus. Nggih. Jokowi iki nek taun sak lingkapan iki sing jamin dadi. Butuh rukun. Tapi sing esrek ya Prabowo. Oh, la ku ya ra. Lah iya to la wong jenenge kalah ora esrek. Iku nek urung silem saka jagat gumelar isih gawe musuh ogro-ogro ya semuanya kan orang yang ada masalah aku orang pimpin aku entah paten tapi ya bener salah dia ngerasa yang tembak paten ngerti perahu panah ini Prabowo yang mentolo rasa yang tembak butin ini lo siapa nah iya yuk rasa yang tembak ya dia ya kunci kok setelah nah, ono kokono bos sing dene nak ya. Tak popo nak. Ora popo nek ono kesal tong tong ngono maksud e ora. Lah iya. Wong kang mang. Cek kaya ya wirang bolak-balik to. Urung dadi kiprah. Aku dadi. Iya to. Kiprah dadi karepe tapi urung didadekno ngono. Nek bondone ya akeh. Prabowo to entek e. Karo Jokowi ne. Ha Jokowi. Wow. Wong gunakno. Ora bener. Aku ngono kita wawas kok. Aku mandeng wong kita wawas. Wong iki piye jrone? Akhire piye ngono? Ya nek Jokowi tak pandeng. Pisang resno
ora abet, ora tengen, ora kiwa. Kalau men sampean ya karo si ano kene. Sampean nek kumpul kene, sampean tak gunggung-gunggung. Ya ta, tapi nek sing iki ora ono, nek iki sing ana malah sampean tak ala-ala. Ya iki jenenge kresna. Tapi ora sejatine tak rukun, bisa rukun. Nol Gus Bang. Sini bawa denger senang iku. Rapa temen. Ya. Presiden ini sesuai pengadu dulu ya. Terus Suwarto ini sampai kurungannya peraturan sampai 30 tahun. Ya contohnya kayak Tuban gitu. Apa hasilnya? Nyeneng ke rakyat. Nusah ke rakyat. Udah gue. Gitu. Memburu karepe dhewe ya. Nek sendenge ya diuplo-uplo surute. Lah iya. Ajire ora tunggale nek gak ngrasuk.